Minggu kelabu. Malam minggu ki aku kelingan mantan ya. Kelingan mantan. Mantan yang pernah bikin aku terpesona. Aku terpesona. Ngene iki lek kelingan mantan ya opo rek. Mantan sing pernah ngejak aku nakal. Aduh, gak iso tak lalek nih. Lek eling jaman biyen iku lek malam minggu ngono kuwi. Dhisik iki lek gendaan nang kebonan ya. Dhisik iki lek gendaan iki nang kebonan, lungguh nang tunggak apa ya? Nang tunggak iku lho apa glugu ngono kuwi. Jan jaman dhisik iki yo pacaran terus mung apa ya? Mung modale piye ya? Intine iki enggak mewah tapi bahagia. Saiki wis mewah enggak bahagia. Ngono lho. Kelekku koyo wideng padahal enggak lho bolo. Lampune peteng-peteng. Lampune peteng-peteng. Saenem edisi kelingan mantan. Kelingan mantan lho wong ketoke. Kelingan mantan. Terus lek malam minggu ngene iki koyo terasa piye sedih ngono rasane iki. Rasane iki koyo pengen dibelai, pengen dimanja, dimanja seperti dulu. Lek malam minggu ngene iki kelabu bolo jan kelabu ngene iki. Pernah enggak sih cerita konyol iki dialami bolo-bolo kucluk saenem? Pernah enggak sing cewek ya ora ndek pasangan pengen ijlik pengen kete ngene ya iku nggawe botol koyok botol Rexona, botol kecil Pak, pokoknya berbentuk bulat koyok pernah enggak enek sing pernah enggak ngono kuwi. Saya pernah tak bisiki. Saya pernah nggawe botol Rexona. Sing Rexona roll on kae kan nganune kan ndase koyok paham kan bolo kucluk saenem. Ayo ya piye yo pas kaceren, pas pengen enggak ndek pasangan daripada mencabuli intinya satu jangan melanggar hukum. Ojo nyolong bojone wong. Nggih botol Rexona sah bolo lek metu padha penake. Karo mbayangne sing mok karepne no.